sampean ge. Tangan kanane, tangan kanane. Aduh njaluk ampunan e bae. Ampura. Aduh aduh kabra. Tangan kanane Bupati Caswita sing Sumedang. Nggih nggih nggih. Ya pripun ya ngurmatane kilaka. Wis sampun kurang pamaklum. Ora apa-apa. Sing diperloni priwen kono sing diperloni mapak calon pengantin lanang. Nggih Gusti. Maksude arep dupai sandangan sing bagus. Oh. Arep ditokokaken sepatu sing bagus. Alhamdulillah. Karena calon pengantin iku bakal mantu Bupati Caswita. Oh, nggih dadi sampean teka sing Sumedang tekan ing panggonane kula, keperluane pengen ketemu kelan calon pengantin lanang. Calon pengantin lanang. Arep njajal klambi pengantin, bokat kegeden terus diciliki. Kono pung durung wayahe. Durung wayah prake, lamun sandangane seret, iya. Bakal wis tekang prake eder nganggone. Terus salin ya, bakal seret sing dadi sing bagus ya, Pak. Iya. Bener di pengantin lanang calon pengantin lanang turut tak kana pun lagi bobo bae dibuka beli mungkin ya kula timbali kacunge ya paman tenana sedelat nah usah ate turu bae kebluk sampun kurang pamaklum ya Gusti ya Kang Sumusere arane ga isun wong kaya kene wis weru dhewek ya Kang Sumusere kan wong ora tuwe oh pura-pura kan gojo kuwi tamu ampura. Niki calon pengantene kacung Jaka Permana. Jaka Permana, Jaka Permana kekian. Niki juga nek kula. Aduh poing anu wis ganteng. Ya ganteng betul kacung Sumedang. Nanakan pepati sing Jenggala Manik. Eh Jenggala. Oh, bocah. Sing Sumedang. Sing Sumedang. Iki, iki. Jadi sampeyanku tiang saking Sumedang. Sing Sumedang. Wonten pun apa je? Mapak senang je. Mapak gula. Capek kah kali dinten mali? Bagin kawinan erong dina maning gajena. Cara prajurit kine ku arep njajal klambi pengantin. Arep njajal sepatu nek kacung. Bukatan seret jesen babe. Sikile kacung mah gede. Nomere nomer pira sepatu nek. Klambine bokat seret mokol luru maning. Jajal cekala praket terus klambine seret. Ya iya. Amberan aja ngisin isin akan ngambil. Amberan aja ngisin isin akan. Senajan akula karo sampean wong ora duwe. Ora gablek. Nggi. Dadi mantune wong sugian, dadi kulane didangdani. Didangdani raine di abang-abang bijo-ijo kaya kelir sandiwara. Ya iya, senajan wong ora tiaga sumur sere ya. Ya artine lambung kaya kaya konon to line. Ya wong diganti. Kulane sik, kulane salin beli lambine. Kok besan wadone diganti. Pakaiane ne. Isune diganti. Apa maning tiaga sumur sere? Suhun. Jangan kok kami ireng. Heeh. Anggo dasi. Oh. Kapan mangkate? Mangkate kapan? Ya kita mah biar pan suwe. Kena dikongkone sekian. Ya wis kula mah padhe tak. Ya wis engko kulane bungkus-bungkus kelambi dikit kulane melu karo sampean. Engko yang kira. Wis ora usah ibu mah. Ibu ora usah melu mangkat. Maksudnya? Ya geng ora usah melu mangkat. Iya. Kula karo Permana bae. Bulannya kapan digabani? Ya boy, bakatnya bakat di wis hari H, hari perkawinan. Tadi? Oh, hari kan dadar klambi. Oh, dadar klambi. Nyoba sepatu sarung apa segala tetek bengek. Bakal wis dicoba bagus, engkau digabani mana mana? Ya, kau nengah balik ya, Gusti. Nah, sangu segayan yang ibunya naibak pedak, kau nebokatan lantis, nang matoyan mangan, bahkan yang dalam aku. Kau ya wak, kulan erang untel sega sangu pedak, ibak pedak. Wis ora usah gawa sega, ora usah gawa induman, ning kana gawa wong sugian. Ake. Tuyan mangan, mantaknya ku anak kita mah. Tuyan mangan. Tuyan mangan, bakal tapi turu pengennya mangan. Kaperan, kemantu karo wong sugi, sugi sawah, sugi pari, kaperan doyan mangan. Alhamdulillah. Iya. Ya wis sudah mah. Ora suwe kene. Dadi ayo angkat. Jung mangkat ta nang. Aduh ya. Salim dikit nang. Eh, karo kanjeng iki salaman iki. Ora usah salaman maneh. Illaha illallah. Kok hari wayah habae salamane. Wis permisi permisi. Enak. Eh, ayo. Bulane aja buru-buru. Sampai mah. Umpai siwa madurung. Masa sedang blek. Berangkalan lulu. Hati-hati ya nang ya. Titip pada kisun. Alhamdulillahirobbilalamin bune. Aneh tamaman ini pak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mangga diaturi mlebet. Ayo ayo cokem mancing bunek. Anjing. Ah, nawong me. Nggih, isun. Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sejen temen mantep. Kaya poklot. Jumure padak kono jumure. Oh, pian manik ra ini ganteng deh. Aduh, nggih aduh matur kesuwun. Nun. Sampeyan habis kenal karo sapa ku? Karo kulku. Lah ya tamu wajib dihormati ana wae. Dripet. Sapa kono bunek? Arep endi? Umae wong kudu. Ana blumbang Aduh, awas keblegong ning empang. Mata nika melek mulane gawak. Ngisi-ngisinaken baik sampeyan ku. Wis dadi lumane. Wis dadi lumane. Wis dadi rene. Lumane gayae wis dadi dari delai penyakite baik. Aduh, waduh sampeyan makin ini. Sopan. Aduh. Punten nggih. Nggih. Sampun kirang pamaklum arane gawa kadra. Kegawane ngaran kadra. Kad iku lair dina kad. Drane cengar dhewe. Punten. Pada waras. Alhamdulillah sehat sedanten. Kok dikit ya kula mak keder kini. Keder apa maning? Akan temen tamu kita bakal keder arep nyuguhi apa bakal ya. Ketemu kaya kene. Ari wong arep duwe gawe ku wis beli aneh. Wis beli anu maning wis biasa. Tamu ya beli keitungan. Tentu tangga pada dolan. Dolan. Ya tuli masa sampean ku samar. Iya samar ya maklum wong wis tuwa sing endi sampeyanku kula ki pacar buana wong kepercayaane Doro Sasmita saking Sumedang alhamdulillahirabbil alamin hampura Gusti hampura aduh kaya-kaya mas sampean ki klalen lah ya maklum marane ke wong wis tuwa pandangan ki kadang-kadang ki bureng delang raine wongku ya ketenger bariga apa sih bakane ing Rusia main dendok ki klalen ubek kelingan iya kan ing duit makelingan bae sampean iya kula kan pernah ngulang basa teka maning kanggo nentukaken ari pemapagan lah iya dina Rebo tanggal 8 apa 29 tanggal 29 jam 2:30 penganten lanang digoyang karat di papak ning Sumedang layang nggih kula kene sepirengret langkah tanggal langkah sedulur langkah meja langkah kursi lah ya suki iki kursi tekane ku nembe dipanjeri wah bener sampean melinglung semono wis tak tanda tangani wis tak bae kanggo panjer iya tekane bune dina Rebo tanggal 29 tepate jam 2:30 kursi aku jam masih kanggo dadine tekane sukiki arune mapakean apa gawan-gawan wis dibunteli ya wis dibunteli gawane apa sih kita nek wong ora apa-apa syukur sing penting aja ngrepotaken maksude aja kesusahan kin karena waktune wis 2:30 terus nggih terus ya anak sampeyan jaga permana calon pengantin kongkon menek duh arep tak gawa ning Sumedang aduh palesan maling-malingan ada di pejabat ilokan guyon bae aja sok guyon gak gusti ah guyonan waduh disangkane guyon kini ngomong ki penting kini ki ya iya penting tak ulang maning ya heeh jareng basane bakatul pakaneng ayam bunda bolong tengah rawa eh kenapa ngulem-ulem ya mapan bahasane wong tua ah ya terus kulaku ngemban duta wirana yang duta kongkonan wakil pengucap dudu pengucap ki pacar buana pengucap Doro Sasmita besan sampean dina kian tepatnya 2:30 jaka permana pada kula bakta teng Sumedang aduh
aja guyon ke sampean ku Gusti. Ah, guyon mah. Ari apa pak ku sampean mah? Kalesan wong wis tuwa dadi lenglot. Ari apa pak ku? Li kempang dikelingane wis-wis ngakune durubah. Iya kudu. Ya ampun kak. Gila-gila. Gila-gila ari apa pak ku? Sengit. Ih, beli guyon kita ki ngomong ki temenan. Ih. Ngomong ku serius. Kula ku nembe pisan jog ning tempat sampean di dijak guyon. Kula ku mapak Jaka Permana, Jaka Permana nendi? Wisana sing mapak. Jarene je ngomong aku prajurit sing Sumedang. Oh. Ana sing mapak. Ya sing kita sing ngejak guyon ku sampean. Ora nek ku bakal ngomong kono no. Wis tuku kita ngomong temenan saya iya jare. Anak aja wis digawa. Ya ora kana mau ka pejabat sing Sumedang, Pepati Agung saking Doro. Utus asmi. Coba nyebut. Astagfirullahaladzim Gusti Kang Kuasa. Pira? Siji. Pira? Loro. Bapak sewu karo sewu. 2000. Masak lelang ya duit masak lalena. Dadi bener wis ana sing gawa. Wis. Ampun wis ki mamang kene iki. Lamun iya anak sampean wis mangkat sing eretan, ngomongnya anak pemapagan sedurunge sun saking Sumedang anak beli surat teh duduk coklat kini ki duduk surat kini bagian kaya buntel coklat hari kita madupai surat gak kaya kenen kini ki surat teku long sok diwaca wah jakin maduduk sejen mani kini surat catatan anu kini Bang Minggon resmi bayar anu Bang Mingguan orang lagi utang kun makun nubune jadi bener Jaka Permana wisana singgawa wisana singgawa malah ngomong aja arepan jajal kelambi penganten astagfirullahaladzim berarti sampean gue ketipu kunuki cih ketipu pribe aja-aja anak sampean gue nasi nyulik loh bune nah mending-mending anak-anak sampean bakal digawe becik bakal digawe bener lamun dipateni ning dalan anak sampean arepan priben bahkan wani-wani ngulungaken langkah surat perintah sing Doro Bupati Sumedang amit agunge pangapunten Gusti bener estu sampean pejabat saking Sumedang surat perintah sing ditandatangani ning Doro Sasmita yen kula niki utusan resmi sing Bupati Sumedang terus anake kita mau sing ngaku-ngaku prajurit Sumedang si siapa malah labine padha karo sampean seragam nganggo udang-udang apa segala lah yang buah di mengkonon mah aduh banyak yang kita pribet ini anak beli ini aduh bakal bisa mengkenen bune ke bis menang aduh aja pada geger yang penting sampean mah buntel-buntel lah pakaian mengkukula sing harap utak siapa sebenarnya manusia sing coba-coba ngaku prajurit Sumedang tulung ga Gusti bantu anak kulan anak-anak sing mau mangkat anak sampean dau loyong dau loyong durung suwe durung suwe anak aku lah digawa permisi mangga aduh sing hati-hati ki prajurit Sumedang diutak siapa sebenarnya manusia mau assalamualaikum waalaikumsalam ya Allah Gusti Kang Kuasa pangeran wah wajah kesuwe nunggu maya kula prajurit wis pada mangkat kabeh gage cincang itu mindak anaknya kita bokat wati pangeran ilah leluk muhammad terus lul priwen kini bune wajah kesuwe nunggu mah priwen bega resiko anak lamun mending mending ning selamat teh lamun mati kita sing keduhu kita sing kelangan jadi nyusul baik ayo ayo bune aduh la ilah leluk nang sing selamat ning dalan Iwan cibak jadiri ketulis kegawanin janji ada tema digawami gan lah siti kongkon manyu Mimi Esriyanti Pinangkane
Kang Sontong. Iya, Pak Sontong. Jakal kula kumberitakan manyung. Weruh manyung kilamun beras bahasa literya kurang. Kita keduhung, Kang. Rasa was-was ya, Nung. Rasa was-was konon. Ya iya, Kang. Iya. Pebundulan sih mau Pak Sontong. Sebab kita ki kerjaan sing paling pegel. Langka maning. Wong nunggu kan. Tapi bagian kayak konon gak kita dipercaya. Rolin selawasi seumur me, seumur dibakal sirna. Jadi sampean gak percaya. Percaya. Tapi gak itu sabar primen baik. Oh, lamun kita bisa sabar ya primen mungkin terlaksana. Segala cita-citanya kayak dari Gusti Pati ada situ. Lah, Kang. Priben. Kayak-kayak menggelendang, gelendongnya ke suaranya manyung. Oh, ya beli. Orang sama orang kaki. Kena dipungkir, kadar orang kena dipumpe. Dasar nasib sing lagi kebanget. Oh. Nah, ingat deh. Merene mene kene nang yuk. Mene wuh kaya kene ndak ndak kelali. Kebuyu. Hebat sih lagi. Siapa dingin? Iya. Percaya. Sampai lewat waktu di kelingan baik. Sesepuh. Sekarang mamaku utuh mariti sekeding. Tamu-tamu sampun ngelamu. Eling-eling prajuritan dalan. Sintu menti situ ya sih. Lagi jentil baik. Dibluk merene. Mene kak amadipati situ. Mene gak ah. Laporan ya. Wih tenang. Cengar-cengir ketempuan. Ini digawa mati ada terdigawa minggat dari sorak nek dan alang-alang ya orang kena dan pukir. Tulis lagi barang kenal kaji cincong bos kapal api ku sejen bahay. Sampean mau merintah kula. Kula saiki wis tercape berhasil. Wis soli, wis kegawa. Wis kegawa. Tinggal hari. Kesuwun manyung, terima kasih manyung. Oh sira tak pai bonus. Kapan kanggo ning parean marek ning kaji cincong. Sing duwe kapal api. Kapal api Gunjaya sampun seniki mah kula pasrah jiwa kelawan raga kula. Oh wonge bener ta beli siji met wonge kuwi bener Jaka Permana. Jaka Permana. Wocah sumur sere. Wocah sumur sere. Wah. Nah. Niki sih. Lah durung weru ya. Paran bakakian ya pimpinane prajurit kabeh. Oh, dadi niki prajurit-prajurit saking Sumedang. Prajurit sing Sumedang kabeh. Alhamdulillah, pangapunten Gusti. Kula Jaka Permana Gusti. Pangapunten. Jaka Permana, calon pengantin. Calon pengantin. Calon pengantin. Calon pengantin Jaka Permana. Oh. Oh. Akeh dewe tetep punya bocah. Maaf, Cung. Aja wedi. Aja wedi wis adate. Wong kene kepada kowe dinen kabeh. Adate wis watake. Nggih. Adate. Pangapunten kula Gusti. Kula tiang kampung. Kula wong ora duwe pok pilih kula ngganggu ning ketenangan yang sampeyan nyuwun agung pangapunten Gusti. Jaka Permana sirak ing rasa bunga rasa bangga suwise sirak digawa ana ing Sumedang.
Pangestu dalam kula ngrasakaken seneng lan bahagia capek paman manyung wau ketika dugi teng tempat lan panggonane kula bahwasane kula bagi ditokokaken rasukan sing bagus. Wah ya pasti tak pai lambi sing anyar. Oh dawane 12 meter. Oh laka batik-batik laka kembang-kembang khusus kanggo sirah polos putih kabeh. Ji celanae warnane pun apa Gusti? Putih. Klambie? Ya putih. Tadus mangkine kula dari pengantin ku warnane putih-putih. Ya putih-putih ning dhuwur ndase dibengket. Ning tengahe dibengket, ning sore dibengket. Oh, rasukane. Ya dibai menyan putih. Berarti bagus ya Gusti. Ya bagus bakal putih. Bagian lah. Nggih. Sebra kula ku kepengin gagah kepengin ngangge rasukan sing warnane putih-putih. Gagal. Sabar sirane ya. Nggih Gusti. Karena dirine kula iku dereng pernah ngangge rasukan sing bagus, dereng pernah nganggo celana sing bagus. Kaya apa celana kraton paribasane kan celana tentune sing mahal. Ya. Klambi mahal. Dari kula iku gemeter Gusti. Bocake wis keras, bocake wis tegan. Jaka permana jaring basane aku beli bakat tendang sinaloka blak-blakan ding-ding gedang wale aku ngomong lawan awakku sejati ini lan siom yari siatak babang mancing ning sejorone ngalas beli garta kelantenakan tapi sinanak tepat ini kan Gusti astagfirullahaladzim Gusti apa salah lan dosa dirine kaula Gusti. Jare dewek mah wong melarat kemantu ning wong sugi. Oh. Wiwitan mati merambat ning kayu urip. Eh, modet. Kader kere jemplek. Setempat rosapa. Anggur-anggurane diperwasa. Singawit pengen dirine kaula kali panjang di bulan Kanjeng Rama wong ora duwe. Sabar. Duduk kehendak pribadine kaula dinikahaken kelawan putri dalam Sumedang. Cuman Bupati Sumedang kang mengangkat mantu dumateng dirine kaula. Wonon. Ya bener malah mung sira ditipu matuga. Sira kudu introspeksi diri, kudu ngaca diri. Tentune sira yang aja gelem sebab ning kene ki anak sing seneng, anak sing demen. Oh, totos rai ne mari-mari mah. Emosi. Sira ki bakal tak pateni ning aku. Tapi sedurunge dipateni sira kita kebugi dingin tak jotos dingin amber balunge padha remuk awake padha remuk jang endang diwasu jang wah wah jang jang aja jang jang endang wah wah ribu ampun serat jaluk ampun setengah mati ampun Gusti wah manyung edan bener koblok sirki bagus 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 laksana duka sewu ing bebendu asar pati ngunu ngejerit maratan langit ngecewat maratan jagat kaya suling ke pipi kaya piti ketinggal blok sirak sirak ini dulu jaka permana tolol melas pasti melas iya masa tuli uli ngalak ngalak tekan kene digetok di kebugi nirut edan manyu apa sirak jangan lo nurajin permana koblok ah cuma nasehati yang kamu ngomongi-ngomongi aja di kebugi ngomongi priwen apa ika aja main kata satu kai menang ya lo menang Raden Permana kula Gusti manusia kudu mawas diri mas manusia kudu introspeksi diri Raden Permana anak wong melarat keciprat wong kere demple wong gendong pejaratan pengen dipupu mantu kelawan wong sugi nah ngaca bukan sira Raden Permana beli duwe ke kaca kekat ning balong kang ambak
Hah? Eh, pantes galamun dadi mantune ning Prabu Jasmita. Ki. Kakang Adipati Sindu permane. Tutu sih. Nyangku ning Jawa Gendo isin wirantun. Lara-lara brikena lara. Begel-begel brikena begel. Sampat tenine sapa mani. Tulung ini sapa mani. Oh, bagus. Siap diterima jaka permana tak kebukin ini tak? Ayo diterima. Siap enak jaka permana tak pukulin aku? Enak aku lagi oleh maksa-maksa di koko sampean cek yang ngalah. Bukat iya harapan bener-bener apa dupai sandang asing bagus, dupai sensasi bagus. Tekan kene dipatal digetoki. So aku nu sampean ku. Udari kambin ya. Lamun sirang ini jaka permana. Wes. Udari kambin. Dipilih. Kabe. Keris, kemana? Los. Bagus. Silahkan koblok ini. Dia lo elo. Silahkan tolol ini. Sampai aja tolol. Berarti silahkan kelalen. Kacang lupa akan kulite. Apa kacang? Buktine. Buktine. Lagi tahun mau. Priwet. Jagate udahnya ngercek. Iya. Silahkan ngambos pit cilik karo rabini ya. Di pula. Ongkik, ongkik. Bongen. Hotel, beorah. Beli mendang jagate lagi hutan angin jagate gelem meter. Arik-arik tok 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 ya assalamualaikum. Kakang Sindu jagetane bon. Iya benar. Tak langsung ambil duit. Sing sorong tak hitung lekap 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 tak payah sih ketemu. Sira kuat brines. Kon kudu siapa? Siapa kono? Yo oleh sing Gusti Gusti kuwon Gusti Sindu. Si Kakang Sindu. Ti sira kinang. Ya, ti. Toli sira ki bengine dadi angsip. Kerjane ning ranggon bet nabu tong-tong. Barang sekian, barang diangkat ning aku Kakang Sindu dadi pejabat anak ing sumedang. Kun oleh siapa? Hah? Oleh siapa kono? Oleh Kakang Pati Sindu. Ya, ngerti blinang. Lha iya tas ki ngapa maning petuwis. Sampai sira kawina. Awinan rembang rembong nanggap sing Depok buta sana. Mun kudunya ne sapa? Oleh sing sapa? Oleh si Kakang Pati Sindu. Ngerti beli sira kinang. Koblok sira kinang. Suwe-suwe rabini lagi meteng. Meteng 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 oleh pitu. Kun ku meteng oleh sapa? Oleh Kakang Pati Sindu. Koblok sira kinang. Sira kinang koblok temen sinang. Ih koblok-koblok piyet. Rabini ra meteng oleh sapa? Hah? Rabi ni rame teng oleh siapa? Rabi reang? Iya. Cih, ya rame reang oleh reang dewek. Kusikir aku mau ku, rabi ni rame teng oleh Kakang Adipati Sindu. Maksudnya aku sekusik Kakang Pati Sindu. Oh, bucak ketemenan bajir aku. Wongku, iya pelirut. Loh, ngukik-ngukik. Barang bagian bro, orang bapak gel. Ngurusi siapa sih ngawis cetet kemene. Ya payinya sampe bruk mani ngebruk lah. Eh. Du, Sindu. Eh, koplok silahkan ngajak Sindu bae. Ora, jeluk ke priwet. Kakang Adipati Sindu koplok. Kakang Adipati Sindu soten lamun bener. Bok ora bener jatuh kembali Kakang Adipati Sindu. Ora pengen. Pada boyok ini. Taki. Aduh boyok ini. Tep saya antep silahkan. Ah, ya antep mau digetok. Eh, jemen. Permana? Eh, pokoknya. Dinakian. Jam kian, prek domprek, orang arpan melu ning golongan Kang Calung. Orang galak melu golongan kita. Orang kena beli itu golongan kita. Apa? Sarate. Sarate apa? Balekakan utangnya nang. Tak balekakan bangsa rumah, pari durung ditepurakan di rumah. Ayo. Pari bilang-bilang rakan. Tak balekakan bangsa rumah, ngeteli pari rega. Larang, tak kedol, gojer utang. Apa? Sira kegar patul gapak kenang bayar utang. 14.500.000 utangnya sira kenang. Separoh si rumah. Separoh ini gratis maning ketua CC-nya. Yo, sira ini guru kok. Taruh ini guru rumah pari kan. Apa deh? Ini kandekar kan numpuk kok. Pari dulu kan. Si enteng. Enteng sota dicapur kalau dedak. Berarti gue si ajak agok makannya. Sira mah kayak otak dedak-dedak.
Aja goblok. Ora pengen wis brek dong. Mundur, Bapak. Tenang, Cung. Wilangaken kesabaran. Tenang. Alon dingin Gusti Adipati Sindu. Tak pelajari marang pribadi neka ula nyata-nyata diri neng sampean merencanakan. Jadi diri neka ula dianggir dumateng Rama Paman Manyung. Sajeneng diri neng sampean pamripati terhadap diri neka ula kono. Pantesan diri neka ula dibaktaning setengah engwa. Ya iya. Jadi nyata ing nyata sampean palarpati kelawan diri neka ula. Cocok. Kepengen merwasa diri neka ula. Ya. Gara-gara sampeane demen kelawan putrine pemerintah dalam Sumedang bener dados kaya konon kilas balik lamun terjadi marang pribadi ning sampean di hari-hari pernikahan wis ditentuaken ketika hari wis ditentuaken tak gagalaken gula paribasane jare sampean enak ta beli lamun sampean enak blenak sampean iya lamun perkawinane sampean digagalaken ngerasa blenak ya blenak lamun pribadi ning sampean ngerasakan blenak kenapa diri ning sampean gagalaken pernikahane diri ning kula ya isin isin ya isin aja menang bae jawab goblok kecilok ngetok weteng bapak tuane bokong beli nrimo bapak tuane siapa kuno sirep libur ta bapak tuane goblok siapa bapak tuane bapak tuane ki jenat salmin goblok Arkine sapane? Inki putune. Putune Salmin. Putune Salmin arane Solomon. Slomot, arane Slomot. Itu Slomot goblok. Eh, sira ngel. Ken permana? Tekeloni masa wurung kok. Totoan nang pirang puluh jutaan. Oh. Tokong totoan kaya bola boy. Gelem nyung duitan aja gelem haram pemerintah. Haram duitan totoan. Duitan beli gelem. Orang gelem ora duit. Gabahan pirang tonan nang. Boro-boro gabah ora nyawa. Duit tor gablek, gablek. Gabah ora duwe. Ora. Umahan nang umahan. Umah. Umat. Dek pe mondok mertua. Umat durung ana lawange. Iki umat durung ana lawange kaya kancang entok. Bedar rumah durung ana lawange. Bedar rumah durung ana lawange. Miskin mamakene bae. Ora umahan. Iya. Ora gabahan, ora duitan. Nah, dadi nek gelem syukur, ora gelem wis. Dadi apaan? Gendongan. Iki. Dadi nek gendongan priwen? Ah, ya upamane kekal calon noto iki. Heh. Noto ing Adipati Sindu, noto iki iki sing kaya blentung iki, noto iki. Ayo. Kalah. Iya. Kecaplung. Kancalung gendong. Upama Raden Permana dijotos ning Kakang Adipati Sindu. Dua, kelubra, berarti manyung kalah. Calon gendong ini. Bagus nang trek. Trek. Awas, awas sih. Sida, sida. Awas cung. Jaka Permana, isun bicik-bicik yang panas, pengen dite, pengen ngayuri, kesaktian dan kedikjayaan Jaka Permana. Sampai tekan nanti, buta sumur seri. Gusti Pangeran Sindu, kawilang dirneng sampean tokoh atau pejabat kang dihormati lan disembah marang rakyat dalam Sumedang. Tentunya duduk sampean sing icip-icip pedang panas. Tapi pribadine kaula sing bakal icip-icip pedang panas. Bakal mengulang sesuatu puluhan tahun kang wis kepunggur antara Dermayu kelawan Sumedang. Kodol. Justru dirneng sampean mengingatkan nalika masa-masa sing wis kepunggur. Pokiking rupakakan sejarah catatan antara isun rakyat sampian pejabat yang isun lawan-lawan pribadi di desa. Oh, Jaka Permana ada kakin mancara di dimana tak bendrong dengan usia. Lawan aja menang lawan menang. Wah, saksena naya. Disakseni masa dulu. Udah berarti dirine kaula rakyat cilik. Ya, iya. Namun bisa neng lawan kelawan pejabat karena pejabatnya ora bener. Nah. Ece berarti ini uang orang tua yang ece. Saksi nana wak. Saksi nih masa burung wak. Karo. Singat hati. Aku mengat dia ada. Ceperin polisi. Pada ibu karo sedulur. Karo sedulur. Mama tuan rumah ibu tuan rumah. Nyanding nih ngarep nih. Apa mani? Karo sedulur. Bang-bang sari lambe kaya nangis mani batu woshe ada luar orang-orang sama kutu marindis
sekarang ibu kune jadi. Gebruk nang, ibu turun. Gebruk nama. Orang apa kan? Nama mak adi. Orang apa? Mama tuan rumah tulung rumah tenang. Kini mana jam kepala? Mama mak adi, ibu turi. Jabure mapa perepe ya emang ke rengginang ya mangga apa manik kritik linjo aduh ayo ya, menang biar menang ya, menang ya senang ora dalam sabar pawon aduh jampine ya
Acuh. Kabar menang. Acuh. Acuh. Awas menang. Acuh. Udah lari dapati burung. Masih kurang siapa tahu. Apa lagi? Seru juga, seru pasang orang apa nang? Orang apa nang? Sampai di mana? Sampai di mana? Orang apa nang? Orang apa goblok? Orang apa goblok? Orang apa? Eko, telangkah, telangkah. Ayo, wah, ayo, orang yang berkopok. Ditutup je kalah. Ayo, ini gendong mana? Gendong mana? Ulane, ada kita kasih. Bagus, ayo lah. Mana? Urip pada lok sewenang-wenang. Minggunya akhirnya menjadi korban. Kakang Sindu, iya paman. Enaknya Maraden permana kimusya jadi gebuk di mana? Jadi. Enaknya ditusuk dibunuh mati. Ngomong paman. Iya. Wahai prajurit-prajurit Sumedang, ajak kesuwenan dan layanan segera di netral. Oh, kepura ulu ayam malam. Kakang Adipati sih. Iya paman. Sampean sih bunuh. Tolong. Iya. Ah. Iya. Tolong. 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 Bajong, kakang Sindo. Iya paman. Sampian sing nusuk pula sungupai ya bapak. Siap paman. Ajang laten mirut lawan manyun. Satu. Dua. Siap. Tiga. Gusti kurang maafun beli tua yang galak rani. Gusti aduh lara-lara tunggu aduh sakit sakit dalam baju rining salira mempertahankan rining sambat-sambat ninga sapa mani kakang dungo iki kakang Sindu sampean nakongkon sing ditusuk Raden Permana niat tusuk Jaka Permana ada kumandakan ratna pengasih lindungi paman celaka iki paman blai paman ya iki jangan tis kesuwenan kaya bubar basa bubar wah rot baingan tanah baingan celaka rot kene celaka sikro yang sampean perasaan ratna pengasih ora ya Allah. Tapi Ratna Pengasih rela korban nyawa demi sampean. Kenapa diri ini salirah mumpang dari korban nah jangan beli kelepon ini dunia tertunggu di akhirat Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Sumpah raya jadi ngalahkan diri ini disikapkan. Inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Mati korban ya Allah. Tolong istri Yanti. Para kolmang suaranya siapa nih mistahe ngalas jejeritan. Ayo diperiksa sepiksa. Mangga, mangga. Urat waturan yang gen. Masya Allah. Maaf apa? Yang rata pengasih. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Paman. Harus siapa? Mani. Paman.
Sing mau ngendiri ning si kakang bayi sing perlayan yang kertaning bu. Aja nganti diri ning salira muda di korban rai. Sapa manusane sing kumawani kumalancang. Akaulah dirupiah krihin paman. Para kolmak tiba Ratna pengasih perlaya. Bulan ini semono diangkat tiga waning pendopo Sumedang dirupiah ya. Ayo diangkat diangkat. Ayo diangkat diangkat. Hati-hati para kolmak. Alon-alon. Mana mana wis takdir blik kena dipungkir. Gigin pasti anyar pinanggi. Gilala kersanengan nasi menjadi bubur. Tidak akan menjadi nasi lagi. Papa Anggi, Papa Api, wis sumuk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa. Tulis suara sebab jadir, ketulis kegawanan janji ada tema, ada ti. Tiga minggu. Ampun Rama. Nalika dirine kaula tumanina ngobrol balang kelawan Dharma wong tuane kaula Ramanda sumur ser kelawan bunda. Wonten salah sawijining utusan saking Sumedang atas nama perintah saking pimpinan Sumedang gula di bakta. Namun bakta dirinai kaulah ketika dadak sontak dirinai kaulah kaget di bakta ning setengah warna. Terkumpul pirang-pirang prajurit menghadang tumindak lakune dirinai kaulah. Sehingga dirinai kaulah diperwasa domatang adipasi situ. Ketika selembar nyawa dirinai kaulah melayang orang sing lor lan sing kiduleman. Ratna Pengasih menyelamatkan diri nekaula sehingga Ratna Pengasih ngemak saking perlaya tertusuk tenang bedama pusaka niku. Jadi sing melakukan tindakan kekerasan bahkan terjadi Raja Pati Adipati Sindu. Pangestu dalem paman. Memang sesuai kelawan barang bukti kang nancep ning gembung yang Ratna Pengasih iki sing diarani Cundrik Kencana Inventarisasi Adipati Sindu Inventarisasi Sumedang Ger Jaka Permana. Kula dalem paman. Aja ditangisi menawai kiguratan King Pinasti tumrap jojodohan yang seliramu kelawan Ratna Pengasih ora mulus ora mujur tanging ana sijining jurang penghalang tangi saksenana kabeh para kolmak ninggang tekanan masa bongkar sapa ning dunyane sampe enggak wilantaran aduh aleman benjang tempat yen bakal dadi dongeng bakal dadi kandak bakal dadi tutur kondo artine getok tulah pada berua yen tempat yen benjang rameheng jagat aranana tanjakan Nyai Lindung. Tempat yen diarani tanjakan Nyai Lindung. Apakah wonten tembunge? Ana tanjakan dalane posisine nanjak. Nyai tegese Ratna Pengasih. Lindung artine nglindungi wong sing disayang. Lindungi pujaane ngati, lindungi calon laki sehingga dheweke rela pejah perlaya dadi tameng jiwane Jaka Permana. Saeling-elingen ya. Tempat yen takarani tanjakan Nyai Lindung ger sesuai lawan fakta sing anak barang bukti kang dadi saksi inventarisasi Adipati Sindu sing bakal nyeret hukum tumrap ning bumi Sumedang. Para kolmak timbalan iring tumdak ing Jaka Permana menghadap lawan Gusti Doro dalam sasmita. Ayo ngger lepas ning jujuran Gusti. Gusti kula
tibas mbakta calon mantunipun panjenengan. Sesebut tumaranti waisaku mambang dawa tembang dawa ditekuk telung sesebut tumaranti kasep-kasep siwa dono ayu-ayu bapak tuan rumah yen wangsul kula nek melu milih Sriyanti kula melu kari kembang bolet mami awak kelapa layang wak endo layangan putus sampian kasih kebayang balik mata dua endo disayang sayang wak endo demen kabeh sampean kulang kasih nyantel apakah wak maaf sali lamun kabeh napa anggi kanggo sampai aneh, Wak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki wong kene suarane cilik-cilik. Ayo bocah kene mau bocah-bocah yo ngana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki beli ragam temen. Dari kakek-kakek berdewekan. Beli kompak men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga sing gelem jawab salam engko benjang manjing suwarga. Amin. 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 Muga-muga sing gelem jawab salam akeh rejekine. Amin. Muga-muga sing gelem jawab salam seneng uripe. Amin. Muga-muga sing gelem jawab salam lunas utange. Amin. Wah, kedenger sing amin yang santer dhewe utange akeh. Weru blek e. Bro. Sapa cak? Wong edan. Sik. Ya sampe ada takon, Je. Eh, nang pawongane wong gedean. Oh, wong gedean. Pawongane Gusti Ndoro Bupati Sasmita. Oh, ning Sasmita sampean ku. Sasmita mah tukang becak goblok. Hari kundi. Ndoro Bupati Ndoro Ndoro Sasmita. Oh, pimpinan. Pimpinan ning Sumedang. Wong gedean ya, Pak. Arepan hajatan dulu. Arepan hajatan. Arep ngantenaken anake. Kae anake arepan kawinan. Nuk ayu arep dadi pengantin. Wah, pengantenane wong gede biang tobat dul. Mandat temen tanggapan ya Wak. Ah tanggapan mau beli pira dulu. Segala-gala, singa depok sing endi Wak. Sing bongas. Andi Putra Wak. Andi Putra. Di paingan rame ya Wak. Rame arep barungan. Dul. Dul. Malingan selamat dan wong gede tuku kencure be pira kanan. Pira Wak tuku kencure Wak. Telung kintal. Waduh bawang bawang Wak. Bawang rong mobil. Ya tomat Wak tomat. Tomat batang truk. Kentang Wak. Kentang limang mobil. Ada berase Wak. Berase rong kilo. Lailah luluh. Arepun rong kilo cukup yang apa? Ambil obengnya mangan kabeh dul. Konon wak. Ambil wong undangannya pada warung kabeh. Kencure begarong telung karung dul. Iya. Iya mung sayang beras ya. Sayang beras rong kilo. Mangan kabeh. Ya hari mangan kabeh maya telung ton. Ngono wak. Dul. Non. Kita kesiram menggawe ning Prabu Ndoro Sasmita beli dewekan dulu. Ayo nebature wak. Ada temannya ada rencangnya. Siapa wak temannya wak? Nah siram beli murun nebatur kita. Ya ora wak. Siram masangan dekat sering geleng telus semini. Tel pisi konon wak. Telus lepiti. Tel. Tel. Pi. Si. Tel. Tel lepiti. Geleng ilate si. Wah palingan cawang sampean wak. Iya tak kita nebatur. Ya sampean ngomong tel pisi be ora bisa. Batur yang dul, aduh siram masa dinyana masa diduga. Apa sampai Wak? Ah, apa ya batur? Siram belum beli sih singaran timbil. Timbil jangan lupa penyakit baik. Tambal. Ah, tambal Wak. Oh, sekian mah hebat. Nah, apa hebatnya Wak? Siram beli baru siram. Oh, dia ilmu tau Wak? Belah dulu. Sakti konon Wak? Beli. Sugi konon Wak? Orang. Oh, apa sih Wak? Arep kawin mani. Alah, gampangan bocah kun makono. Ya Allah, ya Rabbi. Bocah kubli kenan deleng wong wadon medok setitiknya dul. Kubli kenan deleng ana wong melenos setitik. Saking kuatnya. Iya bocah. Mbak bocah. Loh. Iki bocah sini kaldakakan wawis ndongol. Raden ndongol. Raden, Raden singa depok. Duduk Raden singa depok meradakan garam. Oh Raden anu sandiwara. Ora baik ke Raden sandiwara kaya konon. Tarling, tarling. Beli Raden tarling merambutnya dawa. Harikun seri apa? Seri berokan. Aduh ketelak sompretannya wak. Hei, langap dongo. Ngulat ya pak. Tapi suara. Ngulat ya pak. Suara dangdut. Ku duk dup duk dem. Ya dah, rame-rame ya. Ngulat ya pak sirane. Hei. Ditaku nih, repot dewek. Apa sih? Oh, ibut baik. Kamu mencari apa? Telinga-telinga gulat ya pak. Lu mau kagak ngerti banget. Kagak mikir banget, lu mau kagak tahu sih. Apaan? Weh, gak tahu orang lagi bingung. Orang muka terserah
rado busung eh barang kita kuliara sing mau ku singa Korea. Hei, bakal celingak adunnya celinguk. Biasa celingak apa? Sing kontar pandir dan cekak. Celingak, ya celingak, celinguk, kurang. Keter tambalku, harapan dongol, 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 kah? Delet, delet, ya ulah kita nek. Kucokku, kita ku ning sumedangkannya. Iya. Kumedangkan harapan anak-anak, anak wong di adekakan. Bakan dia yang jago lanang karo wadon arep disakralaken manjing pernikahan. Nah, pernikahan neka ya bleh antara Persib Bandung dudu arep kawin antara pane maning sing lanange permana Mana? Wong melarat kena. Iya, wong eretan. Wong eretan. Melawan. Melawan Persib Bandung. Dudu. Ya sih lama aja melawan. Ya kelawan. Kelawan. Nokayu. Siti. Siti. Koti. Wah. Cerita. Mene lagi tengelane ke sebuah yang gul. Nun. Kadang-kadang lo mikir ya dok. Mikir ya apa? Ana jare wong pinter kah? Ana paribasane. Anu asme. Gula watu. Anu ne kah? Ning gunung. Ada paribasa asam ya, di gunung. Gunung. Garam. Garam ning laut. Kapa ketemu maya ketemu baya dok. Ning gang wis jodone. Contohnya no kayu kalau gusti. Anu gaduh permana, raden permana. Kintik para pria gung anak ing Sumedang lagi mapak pengantin mana marani eretan. Oh, sing jadi tambal orang habis pikir ya dok. Sing arane jodohku beli kenal kasta. Iya. Beli uru wong melarat, beli wong bukih. Kapan ninggang jodohnya mah jodohnya. Kaya tambal syakin karo wong wadone tambal lah. Nok ayu kadmini sing kepetakan leh. Wong sing paling ayu dewek. Sing paling ayu dewek cari tambal mah. Ya iya bang. Umpama mah belahan jiwane tambal. Paruan. Sing arane garwa ku si garane nyawa. Betul. Apa wong wadon blenak ya wong lanang melu blenak. Blenak. Boleh. Wong wadon sendang tentunya wong lanang melu sendang. Ya senang. Pada karone sirah sekin arpen bacak enam. Pen-pen raya dia. Sekian tambal. Ambil aja barungan ya beli. Kini hormati mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Sing lagi dueni ajat lagi junatinan rosulakan. Bapak Hari. Karo Ibu Yani. Enak libur Bapak Hari. Karo mas anu kacung pengantin. Pengantin. Hey. Karang kemarin guys. Digoyang. Salam kanggo Bunda Yuli, Ratu Sawer. Uga kanggo Kang Antono, sing duwe kumis canggih wong jipran. Kanggo Mama MC wong bongas, sing duwe Abu Dhabi. Halo Mama MC. Mama Intan Beliang sing ana ning omah. Iya. Semangat sayang, kage waras. Kanggo Syahria wong Sangkingan nak di lokasi. Ana nok nungnya gede, nok nung. Mama Agi sing duwe Singapura. Disunat kage waras jadi anak sing berguna bagi Indonesia bangsa serta agama lawas zaman ne umbara katresna asmara iya rasa kebayang yen wis seling Yeah.